Assalamualaikum kanca-kanca. Poin ketiga iki. Poin ketiga, Mbah Marset. Piye tembunge piye tembunge? Klaur. Klaur tekuk. Suarane gede. Manuke. Sendur piye sendur. Ya, cek. Sik. Meneng ya, sik. Cekle. Nih, bentar nih. Kalau manuk klar. Manuk klar saiki kena lur. Nek tenan manuk klar. Iki lho manuk tembung klaur tekuk ngono iki. Iki. Kile sik. Wes tarik. Ada manuk pleset-pleset yang ngendang ora-ora aku ngono. Hari kepleset-pleset ngene manuk ngene. Baju gandulan. Jagoan arep jodoh aku lho, entene. Ngono tamu ndeleng pas. Oh, kok nyelah ku pas mari posisine ngono. Pas ngene. Pengen jejer to, jejer karo Bener. jejer karo wet. Durang lemah sik, durang lemah. Wah. Manuk kelar, kena manuk kelar. Ngalinggen lur iki ngalinggen. Ngalinggen. Wis kena iki yo. Kena sak. Jan milo-milo kae. Ngajar to trembel kok. Wek kabeh. Jan. Artine awak dhewe meneng-meneng. Sini kena. Ini awak dhewe tetar. Jadilan. Masalah. Heran. Ngene iso nganggo iso. Laur tekuk. Laur tekuk. Wah, gowan kono son. Baik pasang son. Wis dimari tak ben. Sing tak golek tak resikin. Resiki, hitung sikile. Ya, resik bisa. Yang ini. Masa. Endas dasar Jun nang gedine. Resik ono lu kena mah pisan timbangane kok nular. Gus. Wah, Itu golek itu. Ini aku tar. Nempel nang anu sisih. Ya yo ndak. Tak delok ing tenanan. Kaya ngopo manung klaur tekuk ngono iki. Delok jajal. Weh. Anu rada swaya. Bayi kene. Jale. Masalah nih. Hitung sikile, bisa. Hitung sing terus iki. Wah, kamu lho. Terus kepancing iki sik. Tunu grebek. Ya. Sri tunu grebek susah. Sri tunu wis tunu kabeh. Sini. Ketara. Resik sik. Wah, salah nih. Cara apa lagi? Menghitung prijo. Ketara. Bukan
kowe teko omah dresi dhisik lur. Di anu, delok kok omah. Oh, are jana umum. Anu, Potsri. Klaur kok ngangite. Klaur kok. Mano muni nang klar koyo dipasang son Mas rungone pasang. Yo pindah mulan ngono. Lali lho lor. Tukang mikat. Aja lali subscribe lo ya. Kutung-kutung banget. Ya kok krek kuku. Langgo ganteng kaya ndak umum langgo ganteng. Wah. Wes saiki piye iki? Dadai. Ini. Wes ngene sik ya. Aja lali subscribe dulur-dulur kabeh. Enggak sadar apa. Aku. Ya wes ngene sik.